Buset, Trenggalek berteman hati. Yes, nate. Gajian gue loh. Saya ya iso kaya anu nih, 6800 kosong. Ini kodok ini. Yang jeli netan ni rasa. Nanti yo. Kuti kencang. Nanti yo. Yo kemain. Iki yo kuti kencang. Yo. Wih diketok komisar wih puasan. Video nan dari ar video Pak Mamo cik. Dah video nan. Kalau pernah YouTube kender kenal. Oh cok. Bukan dia. Abu. Mesti digulai. Iya, bener ya dia. Wis parah ya parah apa? Urung ya, tak kok ngedai kuwi. Ora wis wis ora parah apa. Saiki tambah kaya yo. Gedhe-gedhe nya, koyo mriki mriki. Ya, mriki mriki. Ya, mriki. Palang paling. Penira man. Penira kok. Napa? Napa sing listrik pertanian? Listrik pertanian. Nek tunase mancen iso gosong. Iki tuku ning tambah metu kok. Wis suwe iki. Ning cimen wae. Bagaimana di tigri sama dia jagat operasi si ngopeni ya? Bukan walau ya karyawannya kayak banget tukang jebol suka cari diwi sang siwa di kabe jangan sawit ya kan gue bilang kan tau jadi gini aja sama aku ngergani nih anu sering siano apa sih? Gue ganti posisi gue ngocar Dipindah ke rumah sana. Kene iki kok orang dikok kreti, tapi kok leti. Setengah senti ngono. Tak tatah ngene wae. Iku langsung bebelayar. Lah tak karo leti mubeng mah. Tak wene tak dedal. Ati, malah ati sih. Ya ati ngisor sing ruwet ati dhuwure tak kreti langsung toto nyampe. Wis ini sing ngisor buak ora apa sih? Buak kok. Aku lah kok ngene kok setengah ketun aku ya. Wah, bar pina kok ning kodok ketung garap sing teng ndi. Yo. Kok gak ada kaos Bunse Arta. Sok minggu nang Ares, Mas. Minggu enjing. Iya. Yo, kaya iki, Mang. Nggih. Sama ngarati sabun, Pak. Iya. Jadi, Pak. Sabun. Jolak.